Oke cuy, selamat datang di channel saya. Nah, iki karena iki orang saya ngasuh mengkene rencana ini ya, mana bicara ya, belum jajak kira rano ya. Iki semula udah masuk apa? Oke. Nasib uang bakulan anu ngene iki sih. Nasib e. Sing cocok ae. Oke, ora. Iki sing dong ngaso iki dolan sing metu iki. Sing SD kene. Nah, iki adalah ini. Wah. Eh, tak kok lagi follow cuy. Oke, tak kok lagi follow. Iki. Iki dot anu sih, apa? Eh, dot kerangkeng. Oke. Okay. Emang kan apa aja? Kamu mau gak? Kek kamu mau gak? Kek kamu mau gak? Kamu mau gak? Kek kamu mau gak? Eh, es gratis Armo. Armo es gratis satu kok, okay. Mau? Gratis sana Armo. Gelem? Satu kok, okay. Ini bulet nih lo. Ora gelem ya wis. Oke cuy. Coba apa? Di gratis sih udah ora gelem. Aneh. Aneh. Lek. Bocah-bocah iki mau. Kowe tak gratis sih es gelem ora? Mau. Kedora gelem mau? Iki panel sing ora ora gede-gede, panel kan 5 kan 6. Iki ora gelem ketok men. Iki cah cilik-cilik ya malan. Sik cah 5 kelas urung metu. Burung nggih? Durung lagi tes to, kan iki lagi cah. Lah tak tokoke ora gelem ya wis lah. Ayo. Kelas 1 kelas 2 lagi ya. Oh. Sing kelas 3 tekan kelas 6 urung metu, jelok pas setengah sih. Engko nek umpama kelas 6 ya ono sing rene bareng to? Ono. Ya nyek ono. Ya wis engko yen ana kan aku berbagi rezeki ngono lho. Dibu channelku. Yen ana sing ora. Lah iki bocah do atuh kok ora gelem. Oh ya wis malahane cuy. Bisa nggo jajake liyane. Berarti rezekine bocah durung ana, wis tungane kan ngono kuwi. Oke, iki aku ngene bule iki. Ana apa iki? Ana minuman es, ana dolanan. Ono alat tulis barang beliau komplit. Aduh. Oke. Okay. Aku anu lek. Lek jarang panas kan dulu ya. Ya anu ini es lah. Es. Ya es jambu wae. Dikel es jambu wae. Oke, okay. Ya aku nang kene timbang ngangut nganggur nunggu mamak ngebel jajan siki. Mereka ini kalau jemput paling orangnya ya jam 10, jam 11. Oke. Okay. Oke okay, cuy, iki ano mewarnai. Terus seorang anggo cat air ya. Iki cat air apa anu ya? Sing kira-kira anggo pula sih senti. Cat air, nah ini pasir. Ini sore ini loh pasir. Nah. Pasir? Pasir. Kok anggo pasir? Kan di dadar sini lho ngangguan. Oh, terkait bubuan iki to. Oh, alah. Aneh. Nempel pasir ini. Ora, mergane bocah iki lagi 2 tahunan, iso ora. Oh. Ono bedilan apa meneh ngono. Mbak. Se, tukang apa ya?
Men oh iki anu cilik ngono kae. Tebane cilik. Ini dilangke ya. Oh. Iki klavir sing ngase iki. Ramet to yo. Lagi? Sing klavir iki. Oh, kelas papat. Ah, oke cuy, le istirahat lagi kelas papat. Kelas papat. Kamu. Eh, gratisan SRM. Gratisan SRM. Armo. Oh, tidak mau ngomongan malah. Armo. Glem, kalek gawe nolek. Kowe kan ditukoke es warnanku glem. Ora glem. Oke, cuy, terpaksa aku jajak-jajake ora glem, malahane duitku ra kelong. Jereke tak lebokke YouTube kontennya to, engko. Dah lanang ya. Engko nek ora glem berarti susahnya berbagi rezeki di SD Tamanan 1. Wah, pokoknya aku gila udah dijajaknya ragelem. Oke, udah jajaknya ragelem, oke. Eleh, es gratis sama? Es gratis. Hah? Oke, dora gelem. Kok dora gelem ya? Kok aneh ya? Eh, padahal SD Lio iki madu semangat lho, do gelem lho. Lah ku bola daerah kenal mbek kowe kali. Hah? Kenal. Oke, sing dora kenal ku sing kenal aku tak jajake. Tak target wong 5 wis ngono wae. Karena ada orang kenal males ya. Lah ya kan tatapane es iki mau, ora gelem kok. Ora gelem. Kan tak tukoke es ora gelem. Wong pira? Loro. Wis do nyekel es nok. Kurang. Ya gak ana le. Apa? Es apa kowe? Kenane lho, Mas. Kenane nek mau dijajake mbah, kuwi mbah. Lah ya ditarim, mo. Bayari to nari ya, Mas. Engko nek nari ya tungklang-tungling lho nek nari. Oke cuy, ini susahnya berbagi rezeki nengke nih. Ayo, nya, channelnya stikernya, J. Lewi. Siapa ini? Ya, Loro. Ya, tadi telu. Hah? Oh ya. Mas aku jalan si J. Lo kayak sih Arma. Ma? Ma Yowes, Yowes. Berarti lagi Loro. Telu aku ya berarti ya. Oke, telu. Oke, sapa sing gelem sing ra gelem ya ora jajake. Emang aku nek jajake apa? Nyulik apa? Apa lah iku mau bocah-bocah tak tukoke ra gelem kok. Iya. Iya, ditukoke. Ya ya domo. Oh iya ya. Oke. Nah, kae. Mulai do gelem cuy sing cewek-cewek. Nah. Iki mbok sing gedhe do gelem apa ora iki? Ora gelem kowe. Padahal nang SD Lio ki urung kenal e. Anu, iso. Isanan mikir. Isanan mikir. Wis telu lagian. Oh. Oke cuy, ternyata berbagi rezeki itu susah. Halo Trik,
Citri, kowe nek nonton, iki aku arep berbagi rezeki ning kene susah ora ngadu bilah. Diteng. Diteng. Oh, piro? Es gratis Armo? Loh, arep kok. Armo? Belum ra. Emo? Kancamu wis ditukokke. Emo ya wis, oke, ra gelem cuy, ra gelem. Ora gelem. Aku ra maksa. Aku ra maksa. Oke ini mana ini? Oke, saya mencari korban untuk dijajake kok ra ono ya. Nah, iki wong lendo iki. Nah, iki. Eh. Gratisan es Armo. Gratisan es. Oke, wong piro? Siji loro telu, wong telu, papat, gaweke papat, Lek. Wah, mantep. Papat. Papat. Tak tambah subscribe. Papat. Papat. Lah ya jiro lo papat. Papat. Ya ditung, ditung. Ditung, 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 ditung. Oke. Suwon Mas Gun. Ayo. Ayo Mas Gun. Ya. Lha nek sing gedhe iki do kenal. Oke. Oke. Oke, sapa sih, guys? Kuwi apa? Ya. Apa? Es doyan ra? Apa susu? Oke. Iki. Aku ya pipis aku. Le, aku pipis le. Aduh. Lah pangane tadi anak iki aja cendhi-cendhi, tapi ra ketok. Oh, nganggo. Nganggo ondongan lo kan ketok dhuwur. Iki sapa kowe? Jeruk nipis. Mas Gun ya Mas. Kok hitung tau ya? Mas Gun ya Mas. Ya. Oke. Mas. Nipis tuh jambu. Aku ya pipis. Kalian minta nipis aja. Oh si. Aku bawa jambu ya. Iya. Ya si si. Aku balik ke jambu. Mas. Mas. Jeruk nipis. Tambahnya tuh. Nanti tuh. Ya. Jeruk nipis, jambu, jambu kae. Jambu. Nah, jambu. Jambu. Kok anu sik kae? Kok potongi sik kae? Iya. Jambu terus jeruk nipis. Aku. Wingi pisang keri. Lek, nah. Jeruk nipis. Ya, iki nang. Oke, cuy, iki. Jaluk jeruk pipis cuy. Masa jeruk masa iki jaluk jeruk pipis? Iya, saya dadi. Kowe engko anu ya? Jangan ngompol ya. Oke. Ora jangan jengkol loh, jangan ngompol. Ngompol, ngompol yuk. Ditum, ditum, ditum. Sing jambu mas apa mau? Aku jambu. Oh, ngedari sing ngedari sing atau? Jambu. Oh ya. Jambirai mas. Sis. Ada papat iki ya, papat karo telu. Nipis, Mbak. Oh iya. Mas akeh sing jambu iki mas apa? Oh, sing cacili mas jambu mas keri. Aku iki ya pipis. Ya nyanyi iki lho jeruk nipis. Ah, jeruk nipis. Kuwi jambu. Iki ket mau. Mas ya, Mas. Iya. Matur nuwun, Mas. Ayo, ya. Santai ya, Mas. Oke, oke. Santai terus, Mas. Iya. Oke. Lanjut. Es batu nih, saya. Tak mulai balik. Iya. Oke cuy, iki bagus lah nanti asen bagi terupiye iki. Aduh, warna tambah mana piye iki nak entek ngene iki. Jal. Oh ya. Oke. Kanti jalo es batu ngene tanggone. Oke, jangan lupa oh iya. Oke, jangan lupa subscribe, like, and comment, and share Gubras TV. Iki edisi berbagi rezeki nang SD Tamanan 1. Nah.
Oke. Ini bagi-bagi asal, ya Allah. Oke, cuy, jajake anak lenang. Iya, Dika. Lo. Oke. Ketemu Dika Maning, Monang Maning. Ya, stikernya. Oke, Vizum. Oke. Kita bagikan untuk Andika. Apa ini? Dika, es apa? Es apa? Oh, coklat. Coklat loro. Nah, oke, kita berbagi ini, Cevi. Berbagi rezeki di SDN 1. Di SDN Tamanan 1. Kok salang metu, ola? Kok salang metu? Kok kelas 6? Kok kelas 6? Metu ngendi? Metu ngelawan. Kene iki? Oh, lah. Aku wis piro iki mau? Kamu kan papat, telu, pitu, terus wolu, terus songo. Oh, songo, iya. Eh, Dika. Lagi songo. Songo kita berarti? Oke. Oke, itu entek 9, cuy. Oke, kelapa berapa, Dik? Papat? Oh iya, masa saya cilik kali, masa cuy? Cili kali mo. Wih. Oi, wah. Nah, gue dik. Eh ya, ya. Oke. Oke, jangan jauh Allah. Oke. Oke, cuy, kayak ngopo kayak mau cuy. Oke. Oke, cuy. Oke. Ter. Jebul e. Armo S. Mo ya wis. Ya iki le, siji ngas le. Dadi pira 10 ta? Oke, iki siji. Es apa? Sirsak. Oke, yo sirsak siji. 10. Saya kasih kamu jadul genti, donjalo genti. Aduh, oke jangan lupa. Cici, saya penting sabar, sabar kau cuy. Nah, kau jelas dong stiker. Ya, kau ngapain? Eh, apa kadang lucu lah kok. Iki lo, terus apa menaik mau? Apa? Oh, sirsat. Kau apa? Sri? Oh. Sri siapa? Sri Lestari? Gimana sih ini? Lah Sri siapa? Sri Gula Batu. Oh, tak kira Sri India nih. Saya kan 10, 11 Rolas, berarti Rolas. Oke, cuy. Tak kira Sri India. Aduh, watengku sih cuy. Aduh. Nale, sirsat. Si, sirsat. Ya. Eh, utangnya cici. Nah, ya. Oke. Kang apa sih bengok-bengok sih? Iki pelajarannya apa? Ora pelajaran. Pelajaran ujian nih. Ujian. Alhamdulillah, moga-moga lulus. Ih, baru yes. Aku seneng nek ra lulus senenge. Iya wi. Lho kan. Kan gurune seneng. Istri apa? Istri. Lho guyu ta. Wah. Ayo jokondo-kondoe ngono kuwi. Eh, bapakne iki musuh Batman lho. Ayo. Oh, rumangsane. Hati-hati lho engko kartune kene entek lho, nggo senjata lho. Ah, ngono lho. Kan bapak ini senjatanya kertu ini kini mampus lah iya kan kertu iya toh. Oke cuy sekolah Joko oh apa? Terus ke Joko kondo lo ya nah ini anaknya Joko kondo lo ya ngerti apa? Oh ngerti toh? Guru-guru ini
Ngelek, relas tolek. Oke, oke. Oke cuy, iki aku cukup semene le ngevlog berbagi rezeki neng SDN Tamanan 1. Kae telat cuy, kae ndi mau? Weh, ra ketok. Oke, engko jalur ra kanggo. Cah ngablak kowe. Si sapa? Jalur ra kanggo. Arma. Oh, kene ngopo? Ile, dicile. Apa? Tejus. Tejus apa? Sisri. Oh, Sisri, Sisri genti. Sisri. Sisri. Ya, iki lho. Lah ya Sisri. Oke, cuy. Dibeli Mbak Sisri ki payu to. Laris sing hah? Wes iso yo yo. Loro ya loro dadine. Apa? Apa Sisri genti? Tajusi sate. Hah? Tajusi sate. Oh, Sisri genti ya? Eh? Tajusi. Tas. Oh. Sisri. Oh, Siti. Oh, ganti Siti to. Oh. Siti Aminah. Siti enggak ilah. Ah, gue Siti ya. Gue Satria cuy. Heeh. Ganti banget ketok-ketok, mending kok ketok langsung kebuka. Tidak dua kali. Ojo aku nek dadi kok ojo aku nek dadi lho. Nek dadi nek krungu suara ngene iki to. Suara ngene iki ketok ana suara anu kedruk. Wah, gulung-gulung pisan. Krungu Joko we. Ter Joko ndok-ndok lho ya. Datane Joker. Heeh, kertune wah. Ini nah, Mas. Oke. Okay. Min. Min Alvin. Yura. Oke. Tambah 2000 cuy. Oke. Di Satria mau tak stiker pun di? Oh, tiga shot kayak stiker. Nah, ditum, ditum. Ditum. Kurang ra. Nah, kurang ra. Aku channelnya kuwi, channelnya aku kadang lu nulis kayak kleru gupras, lu nulis sih jadi gupras nganggu owi lho. Ini sesuai ada gaya channel cuy, jenenge kapres kan gupras, kaya kapres. Ngapa mana kaya jokerman sesuai channelnya. Jokan-dokan-dok. Oh, jokan-dokan-dok. Jokan-dokan-dok. Oh ya, urung bayar itu. Ndok. Rel. Oke. Terima kasih. Teko keri. Lah kuwi wis nyekel kok. Oh. Lemah punjul to. Lah piye sing ngene. Aku nek ngene. Aku nek ngene iki ora dum-dum duit, cuy. Ngedum-dum kuwi ngene wong bakul mending ngaris ngene bakule, koncone. Ya ten, ten. Are you ready? Yes, I do pak you. Wah, just awak nen. Oh, my English, TOP BGT. Wah. You can now. Jangan mau, tuan mau. Mari kok. Traktor, traktor. Apa? Traktornya tinggal ngadimin kae, kae, kae. Oh, ke traktor. Traktor kan wed, anu, lenang toh. Nek traktor kan wed, tadi kan yo, apa? Karo Mas. Yo, siji le. Ada lu kan. Sisri. Kok Sisri payu banget toh ya? Sisri. Oh, si ganti Siti. Ganti Siti toh saiki. Oh, Jaju Siti le. Oh, Sersa toh. Yang repan lagi. Udah. Repan sih di. Bokas yuk. Celuan dal. Repan. Ada. Ada. Duduk Mas Sintono. Halo. Oh ya. Celuan. Oh, sing layanan gue. Oh, jenenge Repan. Oke, Repan nek nonton.
kacangmu. Wah, oh iya. Kose. Terus nongol kabeh. Oh iya, dene mau do anu do. Ini satu. Oke. Nah. Oke cuy, cukup sekian saya nge-vlog kali ini di pagi hari ini, di episode kali ini berbagi rezeki di SDN Taman 1. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Dadah, salam gubras.